bilih tumpesing darah ngalengko rubuing negari ngalengko kulo kedah saged nyuarga ke dateng tiang sepuh kulo. Yan. Hop hop. Hey, ai. Hop hek. Aglar kang samya sibo. Pindara pinggang samudra. Oong. Kadya panjra ing puspita. Tumingal pacambo samyo medali lir dadi dwileting gondo ing ana apa kowe Kapi Bayuto nyegat marang kang dadi laguku. Inggih Raden, nyuwun pangapunten anggen kula sumusul tindak jengandika. Alabet kula wajrih dumateng parintahing nata nunggih ingkang paman sinuwun Sugriwa Raden. Dene paman Sugriwa kuwi didhawuhi apa? Kula dalah para kadang wanara ndikakaken nderekaken wangsul Raden Jayanggada dhateng keraton Poncawati. Mila ingkang menika Raden, monggo sareng sak lampah kula kula dherekaken ngadhep wonten ngarsanipun ingkang paman. Awit badhe wonten pangandikan saking sinuwun Sugriwa dhateng jengandika Raden Jayanggada. Bayuto, wonten dawuh. Aku iki dudu bayi wingi sore. Aku iki rewanda sing wis gerang gaplok, ngerti? Tak kira kowe ora bakal pangling kang dadi watak ing Jayanggada. Anggada kuwi yen wis dimoi marang sapa wae, sirik aku iki nyedhak meneh. Mula matura paman Sugriwa. Aja nganti gerah penggalihe wektu dina iki. Anggada Suwala nampa timbalaning paman Sugriwa. Nyuwun pangapunten Raden. Mawantu-wantu dawuhipun sinuwun Sugriwa dhateng para wanara. Mawi cara menapa kemawon dipun keparengaken waton wangsul kedah saged nderekaken jengandika Raden Jayanggada. Ayo kowe aja wangkut. Yen nganti kowe ora gelem lunga saka kene, yang nganti kowe nampa nesune Jayanggada mbuh dadimu. Wah, dados menapa tetep badhe kula lampahi. Monggo para wasul badhe kula dor kula rudha peksa. Wah, dudu karepe dhek. Monggo aja meksa marang Anggada. Kula badhe ngrudha peso cobanen. Hop! Kowe! Kowe! Pah!
Anoman. Eneng opo? Kowe nemoni marange kowe Kakang Anoman. Apa kowe arep melu-melu celeng keboloten kebolatengen kaya para wanara kuwi? Adikku di kadangipun Kakang Yayi Jayawanggada aja keladuk ati bela penampa ya di. Nadyan aku melu sumusul Yayi Jayawanggada. Ning babar pisan pun Kakang ora ngajak bandha yuda kok di. Aku ora ngajak perang. Nanging yen tekamu kene nunggal karep bakal nggawa bali aku marang Poncowati, mongko aku wis ora gelem. Yen tok peksa rawurmu ya dadi perang kok Kakang. Dasare kowe wis diyan karo aku kuwi apik ning mung ana njaba ning batinmu kowe gething karo aku. Kowe wis ora seneng karo aku. Jaman biyen aku pancen ngakoni marang kaprawiranmu, ning saiki anggota ngiklasi patiku kanggo ngurung kepi marang penemuku sing wis tak anggap bener. Yayi sepisan meneh tak jaluk kowe aja kliru tampa ya di, ngerti ya pandakwamu marang aku kaya mengkono mau kabeh kuwi kleru, kabeh ora bener. Kuwi pandakwa kang tanpa nganggo dasar. Lan apa Anoman ki wis edan ketali buta kok ora seneng marang Yayi Jayawanggada? Apa Anoman ki wis mingerke blate kok mentala memungsuhan karo adikku dhewe? Nadyan aku ngakoni yen tekaku kene diutus dening Paman Sugriwa kinen nggawa bali Si Adi ngadep ana ngersaning Sindun Prabu Rama. Ning yen Si Adi tak kandhi bali ora gelem, ayo wis. Pun Kakang ora weneng meksa apa meneh kok gedene nganti dadi bandha yuda. Ya mung pun Kakang kepingin pitakon marang Si Adi. Kowe arep takon apa? Apa wis lahir batin tenan olehmu bekti marang Sinuna Rama? Kakang Anoman, ngapa kowe ndadak isih takon ing reh kasetyanku marang Sinuna Prabu Rama? Kudune Kakang Anoman ngerti orang mung lagi dek wingi sore olehku nyeramak ke uripku kanggo tetombok sugeng ing Sinuwun Prabu Rama. Upama sinuwun kuwi nandang gerah, mongko bisane waluya jati kudu nganggo nyawaku. Ora esok, ora sore, nyawaku tetep tak aturake. Dadi batinku ngguyu, Kakang. Krungu ucapmu kang isih ora percaya marang pasuwitanku mau, Kakang Senggono. Waduh. Adikku di kadangipun Kakang, iya pun Kakang wis ora bakal tidho-tidho meneh marang apa kang tak kandhake utawa sing tak kandhake mau kabeh. Pancen dasare wit biyen mula pun Kakang ora nyamarake bab oleh musuh itu marang Sinuwun Prabu Rama, Yayi. Tenan kok Kakang. Upama anggota kuwi dikeparengake nunggu oleh Sinuwun dahar apa sare, mesti tak tunggu kok Kakang. Orang bakal anggota mingset saka lungguhku lamun durung ana dawuh ing Sinuwun. Mergo apa? Ya sebab saka bektiku marang Sinuwun. Awit Sinuwun Prabu Rama wis tak anggap dadi kitab tumrap uripku. Sinuwun Prabu Rama wis tak anggap dadi panuntun lan panutaning uripku, Kakang. Sapa wae kang cilik ngrasani ala gedene wani gawe bucek kulite ing Sinuwun, kuwi totoane nyawa, Kakang Topan. Mula nganti aku kewetuan turku ngemutke marang Sinuwun ya mung mergo saka pangeman lan pangreksaku marang wibawaning Sinuwun. Aja kongsi Sinuwun lali mung sebab saka panyuwun panggebling garwa kang kleru wancase, Kakang. Sing kepiye wae dasa wilukrama kuwi anake dasa muka. Yen nganti kelakon diwisuda dadi ratu nyekel panguwasa negara Poncowati, waduh Kakang, mendah kaya ngopo oleh tak siya marang para wanara. Mergo dheweke ngerti yen sing ngrubuhke negara Ngalengka kuwi kabeh para wanara. Lan maneh sing tak jaga kuwi swarane wong Mancapraja lho, Kang. Upamane nyuwara piye? Kalo kae deloken saking wedine Prabu Rama marang dasa wilukrama anake dasa muka banjur didadekke ratu pamrih dienggo nyidhem dasa wilukrama ben ora maleske patine wong tuwane. Lho, kuwi Kakang. Ya swara ngono kuwi sing tak jaga. Aku banget ora lila yen Sinuwun Prabu Rama dianggep wedi karo turase dasa muka, Kakang.
bareng sinuwun dawuh sapa kang ora sarujuk marang dawuhe kena ninggalake pasewaken wah kaya disendal mayang nyawaku kakang mula kakang enoman kanggo njaga ingkang sinuwun nadyan kanthi aboting rasaku aku kudu lunga saka Pancawati sebab aku ora iso nyilaki marang batinku dhewe kakang enoman kaya ngapa rusak ing batinku mergo aku kudu pisah karo sinuwun ing mongko sak temene atiku moh pisah lho kakang teko semene kaboting penandang kang kudu tak sandang kakang enoman yai pun kakang percaya yen to kabeh tembungmu kuwi ya saka rasa tresna lan bekti kaworan gedhe ning tanggung jawabmu olehmu teman-teman rumeksa marang kawibawaning kang sinuwun tak jarani ya di satemene kang ora sarujuk apa kang dadi kersane sinuwun Prabu Rama ora ngemungke kowe dhewe kok di sak perangan gedhe klebu pun kakang jane ya ora sarujuk ning oleh kuwatur wangsulan mesti ora karo bengok-bengok ngono kuwi ya mung bedane yen pun kakang isih bisa meper marang hardaning batinku mulo ngene di piye kakang tak jaluk tuntasno olehmu bekti marang urmeksa wibawaning kang sinuwun ya di terus aku kudu piye kang si adi kudu nampa pepelingku apa aku lali ana sing lali mara tuduhno laliku manggon ana ngendi lali lan luputmu mapane ana nggonmu sowan sumalana ana ngersani kang sinuwun banjur kowe wani matur kang tanpa kadangu eling anggodo wis kaluka yen Pancawati kuwi mujudake negara kang tansah gedheke marang tata krama nengenke kasusilan lan luhur budayane ora aneh yen negara manca nganti padha kepencut kapilut satemah padha ngeblat marang tata krama lan budayaning bangsa Pancawati ing ngatasé bangsa manca wae padha kapiluyu marang tata krama praja Pancawati ning gene kok nayakane praja malah murang tata nadyan aku ora maido lekasmu mau mergo kesurung saka rasa pangimanmu marang sinuwun ning cacaanmu ora kudu ninggal marang wataking tata krama waduh kakang kakang Anoman aku ndodo marang keluputanku kakang aku lali nganti ninggal marang tata krama kakang gandeng aku ngrumangsani keluputanku banjur pidha napa sing kudu tak tampa syukur di dene si Adi wis kemareng ndodo marang keluputanmu yen si Adi wis gelem nyuwun pangapura tak kira sinuwun ora bakal mentolo matrapi pidha marang Yayang Godo kakang Anoman ana apa yen nganti aku mung kandhek diparingi pangapura ora dipidana aku malah ora iso nampa kok ngono embuh mengko sepire abot gedening pidana mau anggota kudu dipatrapi pidana sebab aku apa mergo aku luput lamun bisa mengkono tegese sinuwun ora luntur oleh jejege bebener lan adil tumrap marang praja Pancawati kakang iya tak rasa teko bener kandhamu yayi ya mung sak durunge yayi Jaya anggota napa pidana apa ana lilaning atimu yen si Adi tak bondo tanganmu tak lebokke pakunjaran dhisik sinambi ngenteni timbalane ingkang sinuwun ya kang kanggo genepi golek nebus marang keluputanmu yo aku bandanen lebokno pakunjaran kabeh iki ngerso jejeke wibawa Pancawati kakang Yai Jaya Anggodo nadyan kowe sedulurku nom nanging sira ngelingke marang pun kakang kudu netepi marang apa kang dadi tumindaking prajurit nadyan Anoman iki prajurit ning ya budaya ning aku tetep kudu nindakke kang dadi sampiraning pundakku kang manggono ayo tak irit mlebu pakunjaran ayo aku lebokno pakunjaran kakang
mau toko yang main kono. Uske bodo asmaniro Raden Jaya Wanggada dening Dyana Noman sigra kalebetaken wonten beting Magunjaran. Ing mengke ganti Kang Winursita mapan wonten ing Bikukung Pura nenggih Raden Begana Sura ngawes sangya para yaksa pating gelareng pating gelaro panyayah Macan Sewu munggo ing kranggengan. Klargan samyo sipo bintoro pinggan samutro Gong makur gongko tetep kaya putula wur panjiri ting turangga estimiwang dwaja kang kagitir rekata ingkang dwaja dwaja lelayu sepit ing yang kulon tani kula wonten pengerti kang dawuh nggir anak kula pun Begana Sura kados ingkang sampun paduka sumurupi anggen kula lenggah wonten ing Bikukung Pura anggen tosi palengganipun Kanjeng Rama Meganandha inggih nggir monggo kula sampun anggadhahi perjanjian kalian paman Dasawilukrama bilih tumpesing darah Ngalengka rubuhing negari Ngalengka kula kedah saged nyuwargaken dhateng tiyang sepuh kula luhur kula yang inggih mongko kula kinten paman Dasawilukrama sampun kapiluyu sampun kirut katut dateng pamikiripun Prabu Rama Satemah enggo samangke dereng wonten rembagan benjang menopo badhe ngrubuhaken negari Pancawati kula namung kapure nenggo ingkang tanpa winates sumengkaning manah kula yang eyang puluntani keparenga paduka ngetapaken wadya bola ing Bikukung Pura kula badhe ngebak perang negari Pancawati menapa mboten prayogi nenggo dhawuh saking ingkang paman anak kula pun Dasawilukrama kedangon yang menika kedangon kaselak mboten saronta kula kepengin nigas murdanipun Prabu Rama miwah sedaya para wanara ingkang wanu-wani damel wirangipun leluhur kula ing Ngalengka nggih menawi tetelo mekaten kula namung nderek kersa paduka. Hei. Komandan Garbo, kula wonten pengendika dawuh. Mara enggal metu anjaba. Perintahna wadya bala Bikukung Pura. Gajah gelar singa barong. Bedah praja Pancawati ngudi marang patine Prabu Rama dhewe dateng sedika ing staka dawuh. Tansah nembakang biniji sang tumengga sigra medal undang wadya bala mangku urumat kang para wadya
anambi dawuhira tan wonten kang samya kantun hamung nenggo pendidikan kok sempat sang yo para prajurit ketinggal gilar-gilar lampahing pura wadya bolo
mripat sampun para bang wibing naga sari mulat mangandhap katingal wah tobiat tobiat antuk batenan iki. Waton wis mbesesek weteng iki terus do radatan sak karepe dhewe. Weh, ana munyuk wulune putih. Wah, kerep ngerti ning gambar iki. Aning dalan-dalan negara Poncowati akeh sing nempleke gambar munyuk putih iki. Anoman Senopati Poncowati weh dian malah ketemu tenan ora mung ning gambar. Weh Anoman sing ning gambar kae mau. Iya. Anoman kang dadi aranku bali takon wadya miku kungkura. Kekasete Gustiku. Raden Begana Sura. Pangkatku temenggung. Aranku temenggung Prawira Sandi. Prawira Sandi yo perjurit aku iki perjurit aku perjurit iso galak iso alus iso agal iso luwes mangkono yo duwe karep apa goleki sing jeneng Rama Wijaya yen wis ketemu srimpung sikile bondo tangane tugel gulune ora sah golek sing ora apa Anoman Mara Dyage Hayono wah edian suhi kendel bondowani awe munyuk wis tuwek mung kari jengkange ning luwangan waton kowe bisa mateni Anoman kowe iso nyekel Anoman padha karo bisa nyekel angin wah remet dadi kelalare epek-epek bo dadi mupar Hey!
Hei, wah. Hop. Wah, gua ancek-ancek. Hei, waduh. Hop. Ah. Yo, yo. Kuping, hey, hop, Dian. Ketek macan iki. Sopo? Kapi sing ngonjalmu. Kowe ketek apa macan? Ya ketek ya macan. Bapakku macan, mbokku ketek. Wah, Dian. Kuat men mbokmu, elokno ketek. Parat. Eh! Ah! Hit, wait. Quick! Wah, yo. Dian. Wedus mau ketek. Aku ya wedus, ya ketek. Pak wedus mau ketek. Wah, iya. Warna-warna. Wih, iya. Hop, hop. Hei, hei. Hop, hei. Kwek, kwek. Yo ketek lumrah. Anolo, wah. Mbokmu ketek, pakmu ketek. Yo. Arat. Hoit, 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 hoit. Wah, wedan. Ho, hoit, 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 hoit. Wedan sing lagek kondang babi ngepet. Ora nyambut gayo diteokehi. Wah, bapakmu celeng, mbokmu ketek, dudu ngawur. Oh, dudu. Oh, ngono. Sing celeng ki mbokku, pakku. Lah kok dadi ketek? Wong batin. Ho, op, hoit, hoit, hoit. Ho, op. Ho, et, et, diam lo. Hoit, wet, wet.
Yo, hey, hey, hop. Wah. Rambutmu jebles ge pecah ndas waduh wis Anoman aku wis mertobat Anoman kowe wong biku kumpuro ya kowe nganti tumeka kene karepmu piye uculono jamaahmu iki mangko aku kang bakal mbabar perkara iki ayo aja mlayu yang nganti gue melayu aja takon dosa ilang nyawamu iya aku uripono ya Anoman aku uripono mergo aku ini mung dadi kongkonan aku mung dadi kongkonan kang wis podo manunggalake kekuatan ing antarane Gustiku Prabu Bikono Suro lanu kok ayo, kowe mungsuh, tetep mungsuh. Wong kang menapa Raden, menika mungsuh. Mungsuh ora dadak perlu diajak rembugan. Mekaten, yuk. Paduka Raden Anoman kedah mulat. Kula ingin dados garah ngalengko. Kula mboten lila menawi negari Poncawati dipun idak-idak kalian darah ngalengko. Waduh inggih Raden. Kula pitados menapa dados atur paduka Raden Dasa Wilukrama. Sampun Raden Anoman keparengos meneh. Kula ingin badhe ngurak wadya mbiku kung menika. Sangkeme blawanan. Ketiban jemparing mbuh dadi mungkin jane do piye iki? Paman, boh, loh, ono boy paman, kowe pancenar ngelorop ke aku neng jurangin kaseng saran dia, aku rawis somong loh, perkorong goni arep males cintang, marang tumpesing projo ngalengko, rubuing negoro ngalengko, kowe ngentenono sokoreh perintahku, ingin tak angkah. Kena iwak ini aja nganti butek banyu nih, ngerti? Paman wis wenggonku ngenteni dawuh saka paduka Paman Dasa Wilukrama ning nganti ngri kalenggane iki sebab apa? Dene si Paman durung paring dawuh utawa utusan telik sandi kanggo malesake para pepunden kang wis gugur ing Madyalaga. He, ngerti yo? Kabeh kuwi mawa tatanan kabeh kuwi nganggo cara, kabeh kuwi nganggo petung. Sedelo meneh pamanmu Dasa Wilukrama bakal sinengkake ngaluhur minangka dadi ratu ing negara Poncawati. Mengko yen wis aku dadi ratu gampang nggon kuarep mites para wanara. Ngerti? Iya. Yeah.
Yen to mengkono, aku bakal ngenteni besok kapan doing paman dosa Hyang Kurama. Ning tak jaluk aja suwe-suwe. Mengko kaselak para wanara padha mangerteni karti sampeko kang tok tindakake. Kowe ngenteni ana ning pesareane Rama Prabu Dasamuka, ya yangmu. Besok sadurunge plethek surya, aku bakal ketemu maring sirahe. Begara sura ya paman tak ugemi dawuhmu paman. Kuncang kancing langit galap-galap katon lirikin canging sang maweh kandrung sabarang katulu germoyak mayik nun mangkiton doro doro murudoko keparang ngopun Semar cumedong dawuh den wonten wigatos ingkang pundi dene ndara kula Raden Laksmana Anggung sungkaweng penggalih. Menapa wonten perkawis ingkang sakinten ngawrataken penggalih paduka, Gus? Iya, iya, Kakang Semar. Apa kang dadi pengendikane Kakang Semar pancen titis? Marmane jeneng ingsun Anggung sungkawa lebet mrihati nake marang lekasing Kakang Prabu Rama. Gone arsa lengser ke Prabon saban juri pangwasa Pancawati bakal kaparingake marang dosa Wilukrama putra wangkate Kakang Mbok Ratu Werkian Sinta ing mongko Kakang Semar pirsa dewi sapa dosa Wilukrama kuwi luweh-luweh yen aku nyumurupi gelagat slagane dosa Wilukrama kang banget mutawatiri slaganipun kados undi juru pangisepan Pancawati kang wis matur marang jeneng ingsun kanthi laku sinandi wektu iki dasa Wilukrama wis nganakake sesambungan karo Turase Indrajit ingkang aran Bigana Sura ingkang napan ana ing Bikukung Pura Kakang ya mung kuciwani juru pangisepan mau durung bisa ngerti kanthi cetha mungguh apa kang dadi wigatine sesambungan mau nanging yen aku bakal matur marang Koko Prabu Rama bab kahanane iki mau mengko aja-aja ana pandhakwa saka Kakang Mbok Retian Sinta kinira aku awel pangwasa diparingake marang dasa Wilukrama gedene aku kadakwa milik marang Kamukten Pancawati mula nganti waya ing pambudi penggalihku Kakang Semar inggih den menawi menika ingkang paduka prihatosaken kula mboten menawi nglepataken paduka Raden Murdoko jer nyatanipun ingkang kasat paningal dasa Wilukrama menika turasing mungsuh nadyan wiwit alit sampun dipun gulawentah Ndara Dewi Sinta ning kasunyatan sampun nedahaken bilih watakipun genah mboten benten kalian wong tuanipun menawi saestu nyepeng panguwas negari Pancawati boten wurung namung badhe mibrah tatanan ing sampun tumata namung ngaten nggih Den menawi Ndara Laksmana kepareng ndaratur kula kawontenan menika monggo ing batos dipun sunaken wonten ngersaning Hyang Manon mugi sampun ngantos wonten kedadosan damel risak ing negari Pancawati ing tata gelaripun kanthi mboten nilar tata krami monggo sami budidaya ngemotaken dhateng sinuhun Prabu Rama pangwas Pancawati sampun ngantos dawah dhateng tanganing menungsa ingkang hambek angkara murka den kula pitados kok Gus sak bejo bejane sing lali isih bejo wong tansah eling lan waspada Kakang Semar hiya saha kula suwun juru pangisepan kula sampun ngantos tilaring reh kawas wadan yen mengko ayuh Kakang Semar ndak kanthi kundur marang Pancawati usuh inggonku ana madyaning wana kaslak dadi pengarep-arep ing Kakang Prabu monggo kula dherekaken den
Soto Epi Wisaya Indriaksosoro Maruto Pawono Pono Maragono Samirono Lanwarayang Ponco Bayu Isian Pagulingan Limo Ponceleng-ponceleng iblis anak satar bagus mantep tak takon ini dia masuk bareng aku, oh ngaku Buto bali takon yang didongko sopo percik wadun junjung dongko parat wadih yang dikukong burut seringkutik yokolo kelandang mimis bali takon gue sopo lo semono murut doko kaya yang dati kekasihku sobat ya lo makum yang tigos ngetotake kerenteng yang ngati jumangka yang suku deping nitro orang kena macet kutu bali kutu bali induk bacut orang itu urut dobok sok mana nggak aku apa mau yang tak udah ini perayaan lo ngerti hati gigit siung mengapa itu kalau tadi markan yang mati bukus cikro kain kolo tumingal What?
sara maruto pawono purno maragono samirono lan warayang kanca bayu wijian magulingan limo lah raja satrio kancaku menyang pisan sida mati belakno patine rawangku para ngarsa legane ati adoh balang bedhawa dasut sampirke pundak kriyek-kriyek bledhok kuandamu cangkeme ombo ah cekel wadine iki wis aku aja wis ora usah suwe-suwe wong kok senengane bengok bantere nek wis ilang terus areng apa ajake ya apa aduh ora apa-apa itu dong ah ngomong ya ini mas nah suemen oh kok ini didelok orang sakit suen buta ini pengamat sana ya mau dengan kini ini nanti ini kok le enek pipa. Pipa dasmu. Iki jenah. Le. Buta ngendi?
iki manut kabar sing tak tampa buta saka mbiku kukung ngono. Heeh, isih akeh butane isih. Kudu ngati-ati lho, Gong. Yen kowe ora ngati-ati ana dom sumusup ing banyu, ha iya. Mula ayo. Aja mung dipasrahke karo Nayaka wae. Ning aku karo kowe dadi kawula iki kudu ngawat-awati adeking negara ngono. Heeh, ngewangi mesake ngono ta. Medali om oleh rekat-rekat wilat tinggung todang yuanggung mangun sang didi minjang sangat jimitil paman dosa wilu kromo ingin lu semanggi marang aku yo Begono Suro Alansir Patih Pulau Nani Ono dawuh mopo wonten dawuh Siro perlu tak babari Perkara swasana praja Pancawati wektu dina iki Kaya kang wis tak kandhake nalika ngarep Nyekel iwak ning aja nganti butek banyune Engkene dasa wilu krama wis ana titik-titik bakal gumanti keprabuning Sinuhun Prabu Rama. Nanging yen ora tak sengkake nggonku enggal kawisuda dadi ratu ora urung ya malah mbilaeni. Karepmu kepiye paman? Laku dedelikan. Wancine wong turu kepati tak angkah. Prabu Rama wis turu kepati. Ing kono bakal tak cidra yuswane. Oh mengguna iya tak jaluk kowe kabeh podo nindakno baris pendem yang wisono karti sampe kosok aku lagi podo ngebyuko bareng marang praja Pancawati iya yang pancen mengguna kang dadi kerenteking paman dosa wilu kromo aku hamung manut wae ayo kowe tak kanting ngangsek marang praja Pancawati ning tak jaluk ojo ngawis tara nih iya sendika yang selagi dawuh paman Terima kasih.
Wirata Kulub putra bocah Bagus Nggaradasa Wilukrama wonten dhawuh pangandika Ibu hanimbalikan putra Pundasa Wilukrama sira kulub mentas saka ngendi wae to nggir teka sira lunga ora nyuwun pamit marang ingkang Rama lan pun Ibu yen pangapunten Ibu kula kisah labet nembe masing asamun wigatos nyuwun ngersaning pangeran sesambetan anggen kula badhe kawisuda dene Kanjeng Rama minangka Narendra Pancawati mugi kinalisaken saking rubeda Ibu ya ya kulub syukur bagi sekedhi jumurung dene sira wis tanggap lan amung tansah gedhekake kasubratanmu kanggo lambaran nggonmu bakal ingsun kepiyake jumeneng nata ing Pancawati lur inggih Rama mboten nama kula menika nggih gemangsa lajeng benjang menapa anggen paduka lengser ke Prabon Dewaji awit ingkang putra dasa Wilukrama sampun samapta ing dati sawe geng diri menawi kedangon mereka kados kirang prayogi sabab menapa kuwatos ing manah kula mangke mindak selak wonten para tumbak cucukan ingkang saged nguguraken kersa paduka satemah gagalaken anggen paduka badhe misuda datenge putra pun dasa Wilukrama kulub dasa Wilukrama si raja wasu meleng tak kira para pawongan Pancawati ora ana kang wani nyentulane kang dadi karsaning ro apa maneh bakal mbujuk marang jeneng ingsun supaya murungake nggone ingsun bakal misuda marang sira kulub sebab apa awit para nayaka wis padha sarujuk menapa kang dadi kersaning Panarama ora bakal ana kang nyentulane weh syukur bagi sini jemurung Dewaji iya yang gara dosa Wilukrama wis aja kuwatir orang-orang yang kang Rama bakal lincat ing janji kaluhuran dawuh paduka Kanjeng Ibu kula sampun gadah kegambaran menawi kula sampun kelampan jumeneng Narendra wonten Pancawati Kanjeng Rama tuwin Kanjeng Ibu badhe kula yasaken palerman ingkang mapan wonten pucaking harga supados merdika tuwin tentrem penggalipun Kanjeng Rama saha Ibu dene lampahing pemerintahan kula badhe nglajengaken menapa ingkang sampun katindakaken Kanjeng Rama Ibu wanara-wanara ingkang sampun sepuh saha sampun kathah lelabuhanipun dhateng Kanjeng Rama tumuli kula kendelaken kula paringi ganjaran ingkang ganjaran kula wau saged kangge pawitan ngupadi sandang tedha ya ya nggih ingsun banget nayugyani sira kang masih muda aja kongsi nglalekake marang lelabuhaning para pinisepuh mau ya nggir kepara pun bapa ngudang sira taruna ngungkul ana bapa budidayanen kepiye bisane Pancawati mengko luwih becik tinimbang wektu iki lho matur nuwun Rama pangudang saking paduka Rama Yayi Ratu wonten dawuh sinuwun apa Yayi Ratu nyarujuki menawa putra mingsun winisuda mengko dina syukur kasih ngarep iki Yayi kula namung nderek menapa keparang paduka ingkang sinuwun. Wah, Kanjeng Rama dinten syukur kasih ngajeng menika kaleres. Menika wedalan kula to Rama. Menika wetonan kula. Menika dinten ingkang sae sanget tur inggih mboten kedangon Dewaji. Ya nggih, kang mangkono gandeng iki wis meh ndungkap wanci ratri. Ayuh Yayi, ingsun kanthi semene sawetara. Monggo kula dherekaken wong dene sira kula dasa Wilukrama. Aja adoh-adoh lawan Rama lan Ibu kepara sira ndak keparengake sare ana sajroning palereman ingsun karep ben ora nguwatirake penggalih ibumu ya nggih lho sedika saged dawuh Rama thank you.
sawang Rama Wijaya wis turu kepati karo Dewi Sinta. Ing ngene margane nggonku gampang mateni kowe wong loro. Nadyan kowe gawe becik dikaya ngopo ning tetep aku ora trimo sedane wong atu aku Rama Prabu Dasamuka. Aku anak kudu bisa nyuwargake sudharmaku. Yo. Kanthi cara iki mbok menawa aku bisa nyuwargake wong tuaku. Lautok kaya mangkono. Nalika semana Raden Dasawilu Krama wis ngunus curiga arsa ngutamaken dateng sedaning sang Rama rega miwah Dewi Sinta. Ndilalah. Nalika semana pakunjaraning Raden Jayanggada mapan wonten sak celaking palermaning sang Naka. Lajeng Risang Jayanggada ingkang aning jroning pakunjaran uninga sang Dasawilu Krama. Sigra hambenggang poneng wesi hangetok karosan hanyempal ruji wesi giyo medha saking pakunjaran kanthi lon-lonan Jayanggada ngrudhut marang lampahe sang Dasawilu Krama dadi kaget sang Prabu Rama. Aning pati. Hey, cakro. Oh, siluan. Wah, mantap. Apa Dasawilu Krama sira gawe kaget. Ayo kowe ngaku ora sah kowe dadak laku dedelikan Krama kula nyuwun pengadilan. Jayanggada ing mapan wonten pakunjaran piyambakipun jarak hambenggang ruji wesi badhe nyidra paduka namung kula ingkang kadakwa tanda bukti piyambakipun sampun nyepeng curiga. Rakyat risang pirang perinangkul kinembet kembet. Sinuwun menapa ing dados aturipun Dasawilu Krama menika mboten leres. Kepara keris menika kula rebat saking tanganipun Dasawilu Krama ingkang badhe nyidra yasa paduka Jayanggada. Sira kuwi lagi nampa paukuman. Sira mapan ana pakunjaran kuwi ngenteni marang putusaning pengadilan. Ning sebab apa dene jeneng sira wani ngrusak marang pakunjaran Pancawati. Lan kowe uga ndakwa marang Dasawilu Krama mongko tandha bukti wujud curiga kuwi ana tanganmu. Tegese apa kang dadi kandhane Dasawilu Krama kuwi bener. Yen to keris kuwi mau bakal minangka kanggus rana nggonmu arep mateni Prabu Rama dupeh kowe ndak tundung saka ing kraton Pancawati. Waduh sinuhun babar pisan menika lepat menika ingin tumbak pun Dasawilu Krama. Aku ora budho, aku dudu wong wuta, aku dudu wong tuli. Jayanggada wis saya cetha saya ngegla lamun to kowe mapan ana Pancawati padha aku ngemulike wan galak minggat Pancawati tanpa Jayanggada isih kuat. Waduh wah
anu niku wae wonten menapa? Mbok ora jegeger. Yen kowe ngantuk bali yo turu wae. Wah. Jane ene ngopo to iki? Anggere ning rame-rame ora tau digugah. Mangerti yo. Waktu dina iki anggota suntundung saiki Praja Pancawati. Anggota mapan wonten Pakunjaran. Iya, nanging dheweke wanuh-wani ngrusak uruji wesi Pakunjaran. Keporo anggota bakal nyidra ya sawaning sun. Tujune kok nangen dasa wilukrama. Yen to dasa wilukrama ora ngerti, ing kene dadi margaring pati Prabu Rama lan garaku Yai Sinta. Napa nggih? Kula kok isih maido nek anggota sira yai ora perlu milani. Sopo kang luput bakal tak pidoi pun sambut hahaha anggota bocah kok le gemecek anggota mereka wah tujuanipun kok kemputra dosa wilukrama mereka kok mulat wah paduka mboten lepat angga dhewe putra kados Raden dosa wilukrama wah lho hebat sangat kemputra dosa wilukrama wah wanoro Pancawati mereka wah menopo mboten menapa-menapanipun. Yen sae menika ya putra dosa wilukrama iso maloyake wong tuane kok gitu. Cengengesan. Sapa wae kang merengkang saka pernatan lunga saka Pancawati. Ya jalanet. Ati kok krasa ora penak. Ing atase anggota kok ya mingerke blate. Lah kok wanuh-wani nyedani ing sinuwun. Wonten menapa sinuwun? Wis rampung lagi melek. Oh ampun to. Wah, ganggu cah-cah iki. Dari nek geger. Geger iki sapa? Wah. Coba tak buktekke lelakon. Wong yen durung ketrima tumindak becik ya katone Allah. Ya ora dadi apa. Gusti kang gelar jagat ora bakal sari. Sopo wae pawongan kang wanuh-wani arep nyidani Sinun Prabu Rama tetep aku ora bakal lilo. Nadyan to aku wis tinundung saka negara Pancawati. Pawongan sing ngincim nyedani Sinun Prabu Rama, aku ora bakal ilo klebu menungso sing dedelikane iki. Ayo. Aja dikira anggota iki picak. Aja dikira anggota iki wuta tuli. Yen ora kleru, kowe wong mbikukung pura kang nalika semana wis temeka Pancawati ning nyatane kasesr yudane. Kowe saiki bisa mlebu Pancawati ora iso bali nyang mbikukung. Wah. Kalah cacak menang cacak. Gandeng aku sekadranan konangan apa sih dari karpeng ayo tonton sopo sing jengkilang depani bantu baru coban hop ah wah yuk iya Hop!
Oh, quick. Yo. Hey, quick. Oh, eight. Ah. Oh. Ah. Oh. Oh. Marganing pati wis ana turah sing drajit tumeka pati ya kena kanggo jalaran tak teteli sandanganmu kanggo srana kepengin aku bakal silih warna membo kaya dene Begana Sura sandanganmu bakal tak nggo dina iki gegeden ora ya. Nite pawakane kok lemu kono. Wis ora apa-apa. Bakune iki kanggo mbela marang gubernur. Wis tadi Begana Sura. Wah. Buntut tok diubet-ubet tok angel men. Kudu nongal wae. Tutupi keris barang kok isih masa. Nah, tujune yo iso tak lempit. Buntutku tak toleh ngalor wis ora tak jari wis ora ketok. Tak nggo ngamuk ning Pancawati. Dasa Wilukrama iki Begana Sura. Wah. Tanggung ngelehke marang kahanan dene iki. Amuk Sura Merata Jaya Merata. Hei. Dasa Wilukrama. Moro sawan iki Begana Sura. Ayo nono. Kuat ngayoni Begana Sura. Kelakon dadi ratu e. Thank you.
nyuwun pangapunten sinuwun. Ana apa lonjong mimis layumu nganti gugup. Waduh. Halah-halah. Ngapunten padharan ageng mriku kangge mlayu wangel bae. Jawi geger. Geger ana apa? Wonten sawening Narendring Sumbar saking Bikukungpura pun Beganasura. Beganasura. Iye. Sumbar petak maciyo-ciyo nyumbari dateng calon Narendra tunggal. Gusti kula Raden Dasa Wilukrama. Sumbar kepiye? Menawi Raden Dasa Wilukrama saged mejahipun Beganasura, tegesipun kasembadan dados ratu, mangsa budha anggon war nentrem kelakon iki Dasa Wilukrama. Yen mengestu Rama. Somorang toto jare nunggal karep kok malah nyumbari aku iki karepe iki mamak mripate. Wah. Oh wis sing tak anteni. Ayo kowe sing jenenge Dasa Wilukrama anggape apa? Beganasura. Kowe iki Sumbar apa? Ayo. Anggepe apa? Aku ora trimo. Anggepe apa kowe wanuh-wani? Dadi antek Rama Wijaya. Kowe ora mikul dhuwur mendem jero karo sing tuwa. Madhep rene. Anggepe apa? Iki edan apa piye jare? Kowe iki pancen mingerke blatmu apa piye? Heh. Mongko kowe wis nunggal karep karo Dasa Wilukrama. Marpo rene. Kowe nunggal karep karo aku. Malah kowe nyumbar aku karepmu apa? Apa wis pancen mingerke blatmu? Ayo sing eling. Kowe iki Beganasura, bagep Beganasura, lha terus bener apa Beganasura? Kowe maido karo aku sing dadi Beganasura kok kowe sing maido. Aku ora percaya kandhamu. Kowe mung arep dadi antheke Rama. Ayo, yen pancen mengkono padha wae kowe ora nyuwargake wong tuamu. Sing mati aku apa kowe, Cang? Wah. Wah, ya. Wah. Angsa telek. Ayo. Aja dikira aku mundur sejak karo dapurmu. Kok sirik-sirik bareng. Kelebon. Ayo. Resku tak jalno. Thank you.
Waduh yai. Jaya Wanggoda. Wonten dawuh Raden. Banget panarimaning sun dene sira Jaya Wanggoda. Wis madhangake lelakon Praja Pancawati. Banjur ganjaran apa ingkang pantes tinampa kelawan sira Jaya Wanggoda. Raden, kula labuh labet dhateng negari Pancawati menika. Kula mboten ngarep-arep ganjaran saking sinuwun Prabu Rama. Batos kula, kula mboten anggadhahi gegambaran negari sampun maringi menapa dhateng kula, namung malah kepara kula walik. Kula sampun tumindak menapa kangge negari kula Pancawati. Jejering kula prajurit nadyan tatu arang keranjang rojah rajeh paribasanipun tetep kula depani sauger menika gondhele ngreh leres utawi gondhele ngreh dhateng bebener. Iya jagat Dewa Bathara. Yayi Jaya Wanggoda. Semono panyungga krama nggon ngurmati marang sinuwun Prabu Rama. Kula mboten dipun paelu mboten dados menapa. Menapa ingkang dados satur kula menawi mboten dipun anggep inggih dados menapa jernyatanipun kawontenan sak mangke menika sapa sing jujur tetela dadi ajur sing ngala malah saya bisa nderbala. Sedaya sampun kula dodho Raden ora. Lelakon iki Koko Prabu Rama kudu nyumurupi. Awit Lesmana Murdaka uga wis nyebar marang prajurit pangisepan kinten naliti mungguh apa kang ditindakake dasa wilukrama ana sak pepungguring Koko Prabu Rama. Mboten. Kula mboten menika ingin dados ancas kula. Kula labuh dhateng negari mboten kedah dipun ketingalaken dhateng sok sinten kemawon. Ayo tumuli ndak gandeng tang wak sowan kemarang Kakang Prabu Rama anggota. Ndak sawang Yai Murdaka ngadhep ana ngarsaning ingsun nganti marang Jaya Wanggoda. Inggih Koko Prabu. Keparenga paduka Koko Prabu sampun ngantos anggetuni dhateng pejahipun dasa wilukrama awit menapa sedaya tumindak tingkah lakunipun dasa wilukrama sampun wonten ingkang ngawat-awati. Mboten wonten sanes namung kajawi ingkang rayipun Lesmana Murdaka piyambak Koko Prabu. Iya. Kanthi lelakon kang gumelar. Pungkasane lelakon dasa wilukrama. Kang nalika semana ingsun percaya dheweke bakal tak dandani aja nganti nutukake duweni jiwa angkara murka kaya dene wong tuane. Nanging nyatane teges tunggal getih kuwi ora bakal bisa pilah. Inggih Koko Prabu. Keparenga paduka uninga nalika paduka Koko Prabu mapan wonten pasarean inggih pun dasa wilukrama menika ing badhe nyidra yuswa paduka Koko Prabu. Teges mboten kadang kula Yayi Anggoda ing tumindak nalika semanten kula nyumurupi saking katebian. Namung sedaya kula wau inggih anggen kula ngemong dhateng raos paduka Koko Prabu
sampun ngantos paduka nggadahi penggalih dini kula wanuh wani nyentulani dawuh paduka koko prabu. Iya anggodo moro tumuli maju ingsun duwe luput marang Sirajaya anggodo ingsun jaluk pangapura marang Sirajaya anggodo maksuwarin. Dunungnya tembung bener, ora mapan ana wong kang luhur. Dunungnya bener, ora mapan ana wong kang rinuba saking brana. Nanging dunungnya bener mapan ana tumindak kang jujur lan kang ora nalisir saka marganing kautaman. Utamane kaya dene jeneng sira anggodo. Inggih sinuwun. Nyuwun pangapunten dene nalika semanten kula nerak ing reh tata krami. Inggih awit sumengkaning raos kula ngemuti dateng gelagatipun dasa wilukrama temah kula nilaring reh tata krami sinuwun. Iya. Ora dadi apa. Pancen jejege bebener kuwi adane sok bisa ninggal marang tata krama. Waton batinmu duweni ancas sing becik ing kono bakal tinuntun lakumu dening Gusti kang hanggelar jagat. Gandeng sira Jaya Wanggada wis bisa milu jengake praja Pancawati ora beda kaya Anoman kang nalika semana kalis minangka dadi dutaning ingsun ana ing praja Ngalengka. Kasembadan kang dadi sediaku lumantar Anoman, Anoman ndak angkat minangka dadi putra Wandanu kanthi ndak paringi jimat asma Rama Handayapati. Kang mangkono Jaya Wanggada gandeng sira wis bisa maloyake lan uga nentremake swasana praja Pancawati. Ora beda Anoman sira uga bakal tak angkat minangka dadi anak kanthi tak paringi jimat asma Rama Handaya Putra. Sinuwun Prabu Rama kula anekseni menapa ingkang dados dawuh paduka dene Raden Jaya Wanggada wedha samangke pinaringan jimat asma inggih Rama Handaya Putra. Teken-tekun bakale teken waton linambaran kesabaran sampun kababar dening Raden Jaya Wanggada anggenipun nentremaken swasana negari Pancawati. Tentreming swasana Pancawati mugi saged hanyembuh tentreming swasana negari kita ingkang kita tresnani. Tegesampun titi pur ning gati lelampaning dalu mangke. Kula sak kanca kathah kalepatan anggen kula angayahi wajib kiranging gaduk pemanggih kula handadosaken kirang rena penggalihipun mila kula nyuwun samudra ingkang pangasami. Monggo kula kanthi santi sepisan merdika, merdika salaminya akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.